Kepencet mau. Wes putus rong karo yangmu. Wes. Ngapu cuco. Kalah pargoe. Kalah pargoe ndasmu, kalah pargoe cuk. Ora ana ora gelem aku metu iki. Pargoe, jangan pargoe. Kalah ngadeg semenit. Kalah aku lajo tetep penonton ora. Iki rasa kekancange iki ndang apa anane iki bocah-bocah kaceren soalnya. Piye? Ngadeg semenit jentit. Yo. Beom, beom. Oke. Okay. Eh, aku pengen tak kok nak kowe we kan iki sak kos karo yangmu to. Ngopo? We sak bendino ni duwi celiki terus. Ra lah, cuk. Kamare bedo. Ra ngapusi gatel. Ra mungkin kowe ra dicelik yangmu. Kamar bedo, lanang wedok nak ra berkeringet bareng. Nak ra tumpuk-tumpukan nak ra dicelik are nyapo we. Heh? Wong kucing kok cepet igreh ra dibadok goblok apa piye kucinge? Ya orang beda kamar kowe iki dasare kowe yo gatel wis ngerti wedoan ngono yo ngekos karo yangmu barang. Wi yangmu main mobile ceto tang ting nang lho. Lah piye ora? Raimu iki digedhekne mbokmu are dadi apa kowe? Kowe dikandung sang wulan. Kowe digedhekne mbok susah payah, he? Eh? Cilik digedhekne mbok sok gedhe longgar. Ayo, ayo cilik digedhekne mbok sok gedhe luwer ya iki lho. Julia iki lho. Sembrono kowe. Kowe bedino. Bedino demi apa wae? Demi mesti. Aku wis bojo, cowok, aku wis nikah. Alah, ngapusi ndi? Buku nikahmu duduhno, nak wis nikah. Alah kumpul kebo. Ning Malang. Alah ulung-ulungan tok bojo. Mata ure. Belum tanggung jawab, eh? Kowe cangkem wis mrono, Rico. Ih, dicelit tok ya gelem wewe. Mata ucu. Wis rabi pirang tahun? Baru 3 bulan. Alah alasan ngapusi raimu dia ngomong lagi yang jangan di buku nikahmu di neng Malang cok alah ngapu nggak kue nak saya ini logika nih ini ngapusi weh ngapusi ketoro weh ngapusi kok karena aku kini ketua ecli kok mbak apusi tidak bisa weh inget ada kok iwe sako sekarang yang mu ora kamarnya beda mau seorang rapi yang LDR-an pekok iku lo karena nama kemarin aku ini dipikir di kue kue kueku lo diomong ke dukun tuh. Alah rasa kakan cangkem, wih ngomongnya bedo kamar kok. Wih ngomong kamarnya pisah kok. Bira di mata, wih dihapus itu jengkang jengking nih tok wewi. Yang mau menak, nak kerik, nak metu nanti. Lah kowe, wis ngesak nih calon bojomu, dawel-dawel dirabi ora kowe. Di yangmu tak ngomong. Yangku metu. Kilo cok. Di. Bro. Wis mbok rabi urung? Wis. Ngawur iki. Tenanan ora kowe? Tenan, astaga. Lah buku nikahe ning ndi posisine saiki? Ning Malang to. Karena rabi ning Malang. Lah kowe nak wae ngekos bareng ngono kuwi ora buku nikah entuk sak kos. Entuk. Panik. Entuk tenan? Iya. Mbok rabi tenan lho bro, ora mbok rabi wi anake wong kuwi. Aman. Mbok rabi. Aku tumpak-tumpakan tok matane kontolmu picek ngono. Nyatane. Aja sembrono kowe. Deman, Nduk. Peh tempek ora kolak nggone ora nggone negara ya aja mbok umbar-umbar ngono kuwi. Yo, Pra. Dikandani wong tuwek ning manut to. Oke. Okay. Ya nah. Pala ya aku eh. Wes wes. Ndak katik lagi ya aku dengan uang ini, Cok. Nak, dikandani manut, manut. Yoi. Nah, diomongin wong tuwek nggih ngono lho. Nggih itu apa? Nggih itu ya bahasa halus. Oh. Dikandani manut, Pra. Ah. Nggih. Nah, ya wes.
Amane iki wis tak ijlike dulu yo. Beco. Kena mental kok, Dek. Kalian netizen mah diem aja. Kan kalian ngasih makan saya, kan kalian enggak ngasih makan saya. Ayo, aku tak jaluk ijlike ya saiki. Makan. Itu indah, berbagi itu indah. Lah kowe karo yang mati. Nah, yangmu karo aku lo bagus aku. Bagus yangmu. Ning lak lucu aku. Dudo yang anak dua. Yangmu bagus tok ra lucu ngopo. Katanya ini... kamu Dudo anak dua. Alah raimu wis ngerti aku ya lo. Ayo toh, yangmu bagus tok ra terkenal ya. Yo, tak ijil kae yo. Ngadek semenit. Cok, asu, cok. Kakak ketok. Kak ketok, cok undurno to. Gak iso, cok. Yang ini orang ngaceng di nasu, nak. gak ngono ngadek ke, ini lho. Kok minaman ngadek to? Rak. Gak aku. Suwi miring oke macam mengguri ngarak yo kan tak hitungi peng limo miring limo mengguri limo lah siji loro telu papat limo miring siji loro telu papat limo miring Rono siji loro telu papat limo Rene macam ngarap siji loro telu papat limo we Es jancok bocu yang ngasuh.